Wah, kowe mek bantah ae to. Weh, masa iku pirang-pirang dino hawane ungkep. Panase ra umum iki nggono arep bledas umumnya. Jane sampean mek sambat ae to, Pak. Panas sambat, udan yo sambat. Aku lho mek ngomong ora sambat. Ngono penampamo jaruman. Munimu lho yo panas. Tak kira yo mesti sambat to lek ngono kuwi. Lah nyapa kowe ra sambat? Duwe cangkem ya ngge sambat barang. Nyapa cangkemmu kaya ngono kuwi? Ya wis lek ngono, aku ya tak melok sambat ae. Ya ora ngono lho. Duwe cangkem ya ora kur ngge sambat. Lek ngomongane sambat kabeh wong padha sambate. Ya arang kading, cangkeme dingge wiritan, apa dingge nyapa sing luwih positif. Ora mek sambat ae. Piye to, Pak? Jarene mau kan sambat. Tapi saiki ndak oleh sambat. Sambat itu ora bakal ngerubah keadaan. Timbangane mek sombat sambat kono omong ana bojomu kon ngekek-ngekene es teh kono. Iya lho. Wis jane mek ndorang-ndorong ae to. Mbok panas-panas ini digekne es teh apa-apa ngono. Kowe iki krungu apa ora to jane? Aku lho rada es batu. Kene kopi ya yo. Wah. Kowe mek bantah ae to. Enek bote. Kok tak godoke? Mas mesti seneng iki to. Mas apa engko? Men duwe bote to Mas aku. Tak kira iwak. Blonde apa to? Bote Mas. Kudu blonde. Ke panganan model apa kuwi? Mendemi apa ora? Lah anake mek iki lho Mas. Lah sampean yo ora kerja, yo ora blonjo. Mendemi mbok ben lho. Paling pol-pole yo mati. Pengen kuwi iwak, kudu bote. Sabar Mas. Wong lho ora duwe kudu nrimo. Aja ngonjo-ngonjo. Rasa mau tuturi aku. Enggak aku nang masjid. Kanca kuwi pinter-pinter. Kae jane apa lho? Masa atiku wong loro ben dino tukaran nek dirungokne tangga barang ya ora penak. Matiku apa enggak tukaran ae to. Diane nyapa lho? Tak rungokne kon jaba panggah kesro wae pacoh. Enek apa? Niki lho Pak, Mas remam iwak. Jane arep mau masane apa to? Niki lho Pak, bote. Mangan enak ya oleh-oleh ae lho. Tapi gablek duwe apa ora? Lah gablek bongol men. Layak dandani pawon ora kuat.